Lawang nguyel-nguyel ndase bojoku dhewe kok masalah piyo lho. Pah. Piye to ki? Napa? Niku mergo saking sayange. Soale kula niku jarang ketemu bojo, ndelalah ati kula dina niku lega banget. Ulang tahun pondok kula isuk Pak Jokowi datang. Dalune kula konser ngoten iki, sing nyanyi Mas Deni Caknan, setiap band Republik kali Mbak Divarina. Deni Caknan niku lak melu kula sejak kiri. Lah, nyanyi mriku nembe seneng-seneng, bojo kula tak uyel-uyel ndase. Ternyata video ini dicepetnya seolah-olah kula menganiaya istri saya. Apa reka ulang? Ndak semua tak ujuk ujuk ini. Wong lanang kali wong wedok niku napa beda Gus? Oh beda. Survei membuktikan 75% istri itu tidak suka dengan teman laki-laki suaminya. Jadi lah sung lanang gowo konco, sing wedok mesti muring-muring. Karena 75% perempuan tidak suka dengan teman laki-laki suaminya. Tapi sebaliknya, 75% laki-laki senang dengan teman perempuan istrinya. Makanya ibu-ibu, tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya pasangan. Ingatlah di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan. Semoga-moga kabeh keluargane sakinah. Wong lanang sing apik niku karaktere nopo? Dohukan idza walat. Laki-laki yang baik itu menjadi pelawak di hadapan istrinya. Jadi menjadi penghibur yang baik di hadapan istrinya. Tapi sebaliknya, sikitan idza kharaj, dia menjadi orang yang jaim ketika di hadapan orang lain. Karo bojone guyon, karo wong jaba kudu jaim. Kita itu kadang-kadang aneh, karo bojone wong iso guyon, karo bojone dhewe prengut-prengutan. Nggih napa mboten? Wonge ya teko. Jilbabe pink. Suami yang baik, dia bercanda di hadapan istrinya. Bapak-bapak, ngapunten. Kalau sama suami, kalau sama istri, jangan terlalu serius. Guyon mawon. Bojone jenengan iku masalah mon kata. Saya itu enggak pernah serius sama istri. Kulo mlaku karo bojo kulo, kebelet ngentut tak cengkel tangane. Duwet biasa. Wong bojone dhewe kok ngopo? Bojo kulo turu. Kulo mlebu kamar, tak tutup selimut, tak entuti, temuat. Bojo kulo ngamuk, ah, sel rampung. Bojone dhewe kok. Lah lucu, masa kulo niku ning jaba iso nyenengke jenengan wong liya karo bojoku ora iso nyenengke. Maka kulo niku biasa lak seneng gemes karo bojo, sirah tak uyel-uyel. Dadi masalah. Sing masalah ki sinten? Cangkeme wong turah. Nggih napa mboten? Bojo kula turu, lambene mangap, cemplung nyupil. Iya. Bojone dhewe kok. Lho. Angsal mboten? Yo entuk wae, wong bojoku yo seneng kok. Ih, asin Mbah. Oh ya, udu upil. Aku yo ngono to. Dan istri saya seneng model ngoten niku. Bu. Guyon mawon. Makanya saya bilang, lelak suami kentut di hadapan istri sekeras-kerasnya itu adalah suami romantis. Tapi istri kentut sekeras-kerasnya di hadapan suami itu kurang ajar. Ayo, sing sering kentut di depan pasangan, lanang napa wedok? Lanang, lawang wedok jarang. Lawang lanang niku ngentut banter lumrah, soalnya cedak mik. Tadi ya banter. Lawang nguyel-nguyel ndase bojoku dhewe kok masalah piyo. Pah. Piye to ki? Napa?
niku mergo saking sayange. Soale kula niku jarang ketemu bojo, ndelalah ati kula dina niku lega banget. Ulang tahun pondok kula isuk Pak Jokowi datang. Dalune kula konser ngoten iki, sing nyanyi Mas Deni Caknan, Setiap Band Republik kali Mbak Divarina. Deni Caknan niku lak melu kula sejak kiri. Lah nyanyi mriku nembe seneng-seneng, bojo kula tak uyel-uyel ndase. Ternyata video ini dicepetnya seolah-olah kula menganiaya istri saya. Apa reka ulang? Ndak semu tak uyek-uyek ini. Sing ngarep aku mau diuyek-uyek ya matamu. Kowe rondo kok. Diuyek-uyek Gus Jalal wae kono. Dadi bojo nomor 70 kowe. Ora ngajar, salah men nawani. Jadi wong lanang niku kudu pinter guyon di hadapan istrinya. Bu, jenengan nak nyawang bojo sing guyon napa sing cemberutan? Maka kula niku ora tau serius kali bojo. Bojo kula nggih ngoten. Bojo kula niku isin lak tunggu tangi subuh, kok kula luwih dhisik tinimbang bojo kula. Pasti istri saya bangunnya lebih dulu, begitu bangun langsung sisiran, langsung nganggo parfum wangi. Sehingga kula melek, bojo kula rambutnya wis rapi, ambune wis wangi. Beda karo rupamu tak? Sing lanang wis tangi, kui molet karo kukur-kukur silit. Ah, oh ngapa ngop. Ih, aku zizik. Lho takoni piye wis terserah lah wong arep ngomong apa kula ora gagas wong bojo-bojoku dhewe. Wong nisa hukum harsul lakum faktu harsakum annasitum. Bojomu kuwi sawahmu. Arep mau tanduri cara piye terserah awakmu. Kata Al-Qur'an. Bila kula nggih santai mawon, arep miring, arep jengking, arep piye terserah aku wong bojo-bojoku dhewe kok. Kowe rasa mbayangke aku, kowe malah mbayangke. Wow. Kamu bayangkan aku bayangin kamu, kan aku zizi. Silaturahmi, orang yang mau silaturahmi, apa janji Allah? Satu, dipanjangkan umurnya. Amin. Muga-muga wong sami nembane kabeh panjang umur. Amin. Nomor dua, dimudahkan rezekinya. Amin. Muga-muga kabeh sugih. Moga-moga hajati kabul. Amin. Nomor telu, rampung masalahnya. Amin. Amin. Nomor empat, lunas hutangnya. Amin. Caranya bagaimana? Dibayar. Larung kuat bayar minimal, niat bayar. Ojo lah utang kendel lah kon bayar. Sirih. Larape utang raini luwih manis tinimbang madu, ditake luwih medeni tinimbang Israel. Wong utang niku raine malas lak kon bayar, males. Nggih napa mboten, Bu? Kadang-kadang njaluk duwite dhewe malah kaya wong ngem, kaya wong ngemis. Oh, contohnya awakmu. Oh, kowe ngutang. Kowe ora bayar. Iki mesti bojone stres. Lah kepiye karo kiai wae ngeyel apa meneh karo bojone iki lho. Cepet mati mesti iki. Eh? Uangnya diutang lah dibayar-bayar, nggih di kelas kemawon. Cangkeme penak men. Lho daripada kowe kepikiran malah modar gara-gara duitnya ora balik-balik. Maka nyuwun sewu, saya keliling Indonesia niku ngajarke bagaimana cara bersilaturahmi. Tujuannya nopo? Untuk belajar berterima kasih. Maka kula gawe temane niku menapa? Terima kasih Pak Jokowi. Piye-piye Pak Jokowi niku 10 tahun membawa Indonesia jauh lebih baik daripada sebelumnya. Tapi eleke napa? Wong sakniki niku sing didelok kurange tok, sing didelok eleke. Padahal tidak ada gading yang tidak retak. Harusnya yang dilihat gadingnya bukan retaknya. Lah ana wong niku sing didelok apike aja eleke. Contoh lah ana wong wedok raine ana andeng-andenge sing didelok sak raine napa mung andeng-andenge tok raine utuh lah didelok andeng-andenge tok menzizikan.
Tapi lah didelok utuh, andeng-andeng itu akan menambah kecantikan. Oh, kayak Ita Purnamasari wayu mergo raine ondo andeng-andenge. Tapi lah didelok andeng-andenge tok kaya telek kebo. Ayo, jenengan milih duwe panu napa andeng-andeng? Maka saya sering mengatakan, hitam belum tentu kot, ya mau ketangkeme hitam belum tentu putih. Lah ya iya kok kepiye iki? Wong kene iki lucu, hitam belum tentu putih. Hitam ki ya hitam, putih ya putih. Santet meteng kowe. Hitam belum tentu kotor, putih belum tentu suci. Buktinya apa? Kain kiswah pembungkus Ka'bah hitam tapi menyenangkan. Kain kiswah putih tapi kain kafan putih tapi menakutkan. Mila kadang-kadang sing ireng ki luwih nyenengke tinimbang sing putih. Contone tai lalat luwih nyenengke tinimbang panu. Ayo. Lah iki ra ini tai lalat kabeh iki. Oh, ora ireng iki.